menus ra tatanan ra. Tiba kok nibani makne cilik. Mudar kowe. Aduh. Dur, nun. Kena ngapa kowe? Slow dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju, teman. Ketemu kali Antasena. Antasena, Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak popo kula tonyo lae kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena, aku. Oh, kowe iku lho. Candak sila kula buabet ke mburi cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba blung ngono niku kali Antasena dupak lae kula dies. Kekeje Antarjo kula kok kowe terus to kalan ayo balung ngoten Antarjo candak sira kula babet ke mburi sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten man lho tambani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget muing kula wis pikir iki dibuang ning bulan po ya kali Gatotkaca duncalke cul kleang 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 nibani cengeli uang cengelku moco iya alhamdulillah woi orang rumah saku kok seneng banget aku ini nibani cengeli mana cilek pun kulo ajab cuwe banget man kapan kulo iso ngelalani pati cengkuni yakin kulo lagu lo pun sekecaki man haha Gatotkaca matur nuwun ya panjen setan menang. Nyuwun agung mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun pun mangke koko rabu koko rabing dorowati dereng sawetawis dangu rabu paduko kanjeng koko rabu jimat sesemban kulo koko rabu pengayoman kulo ing dorowati rai poro ngamarto ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandap koto paduko kanjeng koko rabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kula ing dwaraka ya jagat pangestung para wayah betara jagat nenggih yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing waraka ing Durawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yai prabu punta dewa ing amarta asung masganipun maduka yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung namung kepareng ing ngeroko ing Durawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngeroko kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Punta Yayi Prabu Darmaji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaicalna jiga lawan pekewuh Durgama sangga runggi koko rabing Dorowati kawon opon yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun rakanto ing Dorowati dinten sak mangke menika wonten projeng amarto yayi Prabu Darma Kusuma wah kresna kakangku aku ngaturake basaku katuru kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudaraya ndak tampa sia diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pengestuning pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno mulenggah ning datul ya projeng amarta kresna kakangku Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ning projeng amarta dina samengko iki yayi yayi panenggak Jodipati koko rabu nadaning pengrayi pun madukara
pun Arjuna ngaturaken sembah sumengeming pangabekti niku unjuk Koko Prabu Yayi Janaka ya ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pengestunipun Kakang tampan ana Janaka lho pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan niku lenggah Koko Prabu Indrawati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti niku unjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti niku unjuk iya yang kembar tak tompo si ada terupak di kelaman pun ngakang orang lihat pengestir pun ngakang tanpa nono nek lo setiwo lo pun di gojiman paripin daya nono yang ngasantosan ini lo pun di gojiman paripin daya nono yang ngasantosan Koko Prabu Koko Prabu saya itu atur panuun ingkeng tanpa pepindan dini dinten sak mangke paduka kepareng rawuh wonten ing projo ing ngamarto netepi dateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhik sak kembaran atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sak mangke rayi paduka ing amarta kepareng hamboyongi dateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati namung semanten Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak paduka wonten proje ngamarta saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigato sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi pun punto menawi dereng wonten wiya sing mangandika maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi ngamarta anggen kula wantun sumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu jagat wasisane Batara Wayah Batara jagat yayi mestinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiya sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang Raka Indrawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa ing Raka Indrawati menika dados wing para kadang Pandhawa lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Indrawati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka mila sampun ngantos ing Raka menika katimbalaning wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak malah sumengko swanipun ing Raka Indrawati daya-daya prapting datul ing negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebete manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung enggal tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten wigatos menapa dene paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Indrawati supados rikalenggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi menika wadi tumraping para kadang sentana yayi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan katur netra kawan ingkang Raka Indrawati ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma long-long ramyang ninggon ndriya Lirewang Candra kata wangan sumo ing dias katuritan limut kapyataning rucit ram remengdri yo ma navom kaku wong
kekuwengeng wang wisesa. Koko Prabu jimat semban kulo, Koko Prabu pengayoman kulo ing Durawati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Menapa to sababipun dene dinten sak mangke kepareng kulo mboyongi dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi mboten klintu, imbanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate tan kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa. Ingeng saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa. Punta sakadang. Nyai Prabu kasinggan mekaten. Tumuntun matur maring dhawuh. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun nampan dhateng ing rayi ngamarta. Nuwun sewu. Yayi Darmaji nyumpena menapa dene paduka dadak ngrawuhaken dhateng raka ing Durawati yayi? Koko Prabu saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayine diandhudhah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Ngamarta inggih Ngendra Prasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan Wana Marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Alindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadean. Nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudi dayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan. Inggo sepriki linenggan dening ingkang rayipun Darma Kusuma. Ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Alindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendra Prasta menika inggih negari Ngamarta menika. Usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih. Ingkang rayi ndeng lampahi sare narite sesemek Ronraja Mola bebantal boto sarimbak. Ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinen nambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira namung kemawonan dadosaken bingung raosing manah. Dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih pewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat crana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedhi malila angka tiga pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raosing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kurang lilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sanggyaning para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakathahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana
ingkang kinaya wanguning bangsal Prabayeksa menika kala wau. Tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindring Darawati paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ingkang mekaten Kaka Prabu sakmangke mugi paduka paring pepajar dhateng ing krayipun Dharma Kusuma. Menggah saracrana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged nglaksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira Kaka Prabu Kaka Prabu Darawati. Kresna kakangku werku dara piye? Yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendhikake dening barep kakangku, Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae. Mengko sing bakal ngupaya aku karo jlamprung tak goleane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segoro medhun jurang yen perlu tak lakonane. Waton syarat sing dikendhikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Projeng Amarto supaya barep kakangku bisa ngleksanake welinge Prabu Yudhistira. Ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa. Semanten ugi ingkang rayipun maduka Kaka Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang raying panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun saracrana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Dharma Kusuma menika kala wau. Kaka Prabu, Kaka Prabu Darawati, jagat paisaning Bathara Ayatura jagat. Nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan-lelampahan ingkang sampun nglampah. Menawi tetelo mekaten Kaka Prabu wuninga wonten pundi dunungipun saracrana ingkang dipun ngendhikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres sakmangke mugi dados pancatan anggen paduka saged nglaksanakake menawa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa. Jernyatanipun paduka menika Yayi sakadang namung kantun nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah kula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau. Kaka Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur. Kula nuwun sewu. Menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling. Wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo. Wah, Gajah Setu Bondo. Werkudara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Bondo kuwi sing kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Haryo Werkudara. Ya, anjen bener. Yen pancen kaya mengko-mengko gampang perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Bondo aku sing bakal suwan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Ya, dene Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Nanging Gandheng Sri Arjuna Sasrabahu wis murut ana ing Kasedan Jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watu Cani lan Gilingan Mas mau tumuli tiba suwun wangs pondur marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babakan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan iki ping Janaka. Mengko ben Janaka sing budidaya ngupaya saracrana saka Kayiwangan dene babakan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen pancen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara ngene bakal mboyong kayu jati wungu marang negore Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah kelawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nen maring adhaku babakan ya kuwi Gandhik Watu Cani lan Gilingan Emas
mau ndak pasrahke marang sira yayi kepiye munggo penemuning siadi lan nggon mungulir budi supaya iwang pikul jagat Girinata kepareng maringake apa nyeng sira suwun koko rabu namung sendika ndederek mung kari wedi mali lo ya mapan ana ing kedung tuntung Werkudara iya gandeng wedi mali lo kuwi mapane ning sak jroning kedung mula kudu golek satria ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Hantarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tan prapita ing daratan. Yen Antasena aja ngundak mampir-mampir Hantarja wae timbal ana mengko utusan supaya manjing ana ing kedung tuntung nyuwun ngambil wedi mali lo. Wah iya ngestoake dawuh yayi syarat ingin sampun dipun ngendikaken dening sinuwun Prabu Yudhistira Sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun Sawarga Prabu Yudhistira inggih sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Indrawati. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprabhan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Oh. Tidemadaning pasewakan agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mubah datan musik kaprawasa ing raos bombong nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas sumara cayaning nata ing Ngamarta kanthi kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut udane wegantir wadu jare wangeca nginang ngedurung abangnya dulu-dulu manding dasaring petolo kasaru geger jombo yang ngarso tangkeping buruk si banpun amuk apa toh kang dati darunani orang umatan roh orang yang jajam medo suku mandilan kejawi namung utusan saya negari ngestino negi pandito yang suku limo begawan turun yang mantun minggah datul ya karyo cingak kang samyo mulati konco pihak pihak no dayo minggu jalur dalan Oh,
mendalon toto trapsilaniro om ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obrondo yang nganti koma gawe obrondo Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Kakawu Prabu mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat wasisaning Ubathara Wayaptara jagat yayi Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana monggo kulaturi paring pangandikan sohandangu dateng rawuhipun Bapa Penembaning Soka Lima Kakawu Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nata nistaken dawuh Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Penemban Penemban Durna Bapa Semban kula kondok beleguduk selalu gimbal semua rantai habelah lu nungin gengger tansah pinam nganing kawi dadan niring sambi kalau sowan ibu nengem bapak yang soko limo manggiwi dodoni sekolah sowan kulo tebe saking rubito namun kemarin kulo ngaturaken salam taklimipun ingkang bapak kunjuk ke sobat duka anak Prabu Ngamarta anak kulo anak Prabu pun todewo kula pun dicundhaka panglingga murda sarawuhipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Soka Lima kula nak non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawipun Bapa Penemban Durna oh anak Prabu Darawati kasinggihan nereng sambi kala sowanipun ingkang Bapa ing Soka Lima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian terus ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki nggih, anak Prabu Darawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa wae ngabakti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pengestuning wong tuwa kampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggon ngabian terus ngersani kadang mutuwa anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Soka Lima, Ger. Werkudara. Ya. Panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Soka Lima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Loh, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu-ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin.
kowe tansah caket karo Begawan Durna, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawane ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki lengen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko moko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Monggo biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan, Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe nek tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh mpring. Iya tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndhis anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasa Tamatok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, yo dina tak tiliki. Bapa Penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujine murid sing ora ngerti karo gurumu, bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe Jaya Kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane jemparing, nganti titi sing ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk. Kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau suwanan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna minjang kula suwan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripeno niki kula pun dienggo jimat paripeno dayar ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan diku lho enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuwamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datul ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Pundadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Loh, kok ning jaba babar pisan? Sampun. Menika perkawis kula mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tangguh tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-penero jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak
menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana? Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andatosna ing kawuningan. Mugi andatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegeblok. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kata para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka sedaya pejah kasulayah garing mekingking satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari palawija pala kendhem pala gumantung pala kesimpar sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampahanipun inggih menika negari Ngastina ing taman pegeblok menika kala wau. Inggih bapa menemban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wawa. Inggih. Bapa menemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Iki menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegeblok ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa menemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi mapan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadian menopo kemauan dipun jarah dening para warga masyarakat para kawula sedaya dipun tuminta ing boten sak mesdinipun. Oh lalampahan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuntun samangke nalika semanten utusan dhateng ing bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Durna gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang bapa nglampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus. Kula besem bel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyenda tali wangsul. Sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan mboten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten mangi pinanggih kalian dewa. Mekaten bapa menika. Nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wawisipun Meremban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa waluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumuntun sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau gegana ical saking paningalipun ingkang bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumuntun mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Lesek wonten jebol kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih.
meneraken anggenipun kebalik menika kalawa. Inggih bobo menemban greka wungu saking lampahi topo broto tumenang kula matrosani pun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng kenganglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi Malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumonten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina, menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Nalindring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Darawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Darawati, lha kok Darawati suwung ngendikanipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Darawati sowan dhateng negari Ngamarta mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lha dalah jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Darawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nger, mugi kepareng inggalih. Paduka maring pepajar dhateng Bapak Sukalima. Kepareng samangke paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, nger. Angger Prabu Darawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning ngubata layatur jagat. Bapa Premban. Kula nuwun sewu. Menawi jangan dikau bapak penemban menikau nyun periksa babakan wedi Malela menikau kalau wau kabedau dodo kulo kapan deto mana kulo kulo mboten mangertos papanipun wedi Malela menikau kalau wau wonten pundi loh nonton saya bukan penjenengan menikau titis sang Hyang Bathara Wisnu loh nadan penjenengan menikau Nalindra ning kawas kitanipun mungkuli dateng sang Hyang para Brahmana sabab penjenengan menikau titis sang dewa. Mila suwani pun ingin bapak yang sekali pun menikah sak mangke datang negari Ngamarta menikah badian nambak dumawain pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwan paduka sampun ngantos negaken datang para kawula sak negari Ngastina kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun wedi Malela menikah kalau wau mangke ingin bapak yang sekali pun ingin sagah ngupaya papanipun wedi Malela tumuli amboyong wedi Malela wonten negari Ngastina namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok nggih mboten angel lan mboten badhe ngerusui dateng gesang paduka anak Prabu Darawati namun badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh wedi Malela menika papanipun wonten pundi monggo kula aturi paring dawuh namun gampil to nggih Bapak Durna wedi Malela menika papanipun wonten kene wonten mriki medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika lho menika ora gampang sangat to kaya menapa paduka kok mboten blakaken dateng bapa ing Sukalima luwih mapunten menawi kula kertos tentu kula blakakaken wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa nuwun sewu menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng bartos panjenengan kula sampun matur to Bapak Panjenengan kabedhau dodho kula to manah kula sedaya sami nyebat menawi kula menika titis ing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ing kenten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro menapa dewa mboten saged goro dewa menika mboten sampurna dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Ngenengan bloko ngertos menapa mboten? Lho, nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngrudha peksa. Mangga rumiyin, menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Indrawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngrudha paripeksa. Lah nggih, ngrudha paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat.
Srana pripun carane? Nek perlu nganggut cara kasar. Nek cara halus ora gelem dudukake menyang ndi durung wedi malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Kados pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ding. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paribeksa. Nek perlu cara negara Ngastina kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kok Prabu paring dawuh. Sebatus kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna, menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho, Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tin arep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pengestuku tak patono Setyaki. Kula pundi engko jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun. Piye satruse piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tongipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermeso. Orang duwe niat apa-apa. Ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalah karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng orang duwe omongan terus aku mung nyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong halus Setyaki. Aku iki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara arus. Ning nang apa dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Durawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten ing dununging wedi malela. Sapa sing arep miloro karo Kakang Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebito karo sugenge Kanjeng Kakang Prabu Setyaki sing ora trimo. Setyaki tadi senopati ning Durawati nderekke Kanjeng Kakang Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Kakang Prabu Durawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Kakang Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora nduwe niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werku dara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar. Nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok ku malungkung sombong ngumuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepo. Wong iki nek nang ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge wedi malela, Ratu Durawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge wedi malela. Gugu arepe dhewe Setyaki. Wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cuma kuna ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karam. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Durawati, wasi aku ora rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe wae ning arep aku. Nutupi kekarepane Begawan Durna.
yang durna ora bakal mandek tekan semene. Sinuwun Kresna, gelem ngaku apa ora menyanyi durna wedi malih lho. Nek ora gelem ngaku nyanyi durna wedi malih lho, oh, klakon ajar dening aku. Iya, mergane. Werkudara. Apa? Arta kapake. Arta banting men mudhar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendhopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didoke. Setyaki didunke aja diumbul kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngopo-ngopo sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusono dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning ra ora banget-banget ngono wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngiwangi wong luput, ngiwangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawung wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawomu karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembelo sirahe gleleng pacakmu. Kandhani ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ing endi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh, ora sakepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi. Kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Ih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Nah, wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana, upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestak. Terucut. Lah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ngubeng ke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kuwi tadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Thank you.
Durna kuwi arep ngopo? Bapak Rabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, wonten paring adhem. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak teliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta wae lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Oh inggih, ngestaken dalu. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi. Lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndakake, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya, rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih, ngestaken dhewe. Koko Prabu pun to diwon derek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun. Koko Prabu sembah kula ingkang dhateng karepan. Budhana kang padha sebeng sun kundur ngedhaton kula nuwun ngestaken dhawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning siadhe pribadi ndak jaluk tatanan para kawula. Aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nuwun ngestaken dhawuh nyuwun pamit madhal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining maranggilan. Sanata sukundur kedhaton jlok saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban jedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sri Naranata wau. Thank you.
blah kaya ndo mentang kaya gendew ngendikaning bapa menemban Durna kowe ingkang wani ngendak sikara karo bapa menembaning Sukalima ora sakokan gunung tanpa guna yen pancen ku arep belani karo begawan Durnayu kroyoken setyake ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani opo babamu ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu sinolingna prapting lalis karto arep Koco Swatama lho nungkak krama karo aparat ora gelem go bali barisan Kurawa aku tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kake jubanan ah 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 ah
Sena. Ya, Pakde Durmagati. Endi cencake? Resni Wila. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Waning ajal Begawan Duno jelek nyawang gelaning jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan bebangat. Antasena sirnakno, mate dening aku. Yo, tibano. Oh, mate tenan kowe. Tibano. Tinjong akhirnya. Tibano. Buringan. Serah tatanan tiba kok nibani makne cilik mudar kowe. Aduh Dur Nun, kena apa kowe slow dan full action omonganmu iki. Kula maju ta, Man? Mm-mm. Ketemu kali Antasena. Antasena, Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak popo kula tonyo lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena, aku. Oh, kowe kula. Candak sila kula buabet ke mburi cus. Kula kontal teng awang-awang, Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngono niku kali Antasena dupak lahi kula dies. Kekece Antarjo kula kok kowe terus to kalan. Ha iya balung ngoten Antarjo candak sira kula babet kemburi sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten Man. Lho tambani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget wing kula wis pikir iki dibuang ning bulan po ya kali Gatotkaca duncalke cul kleang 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 nibani cengel uang cengelku mojo. Iya alhamdulillah weh orang rumah saku kok seneng banget aku nibani cengel limane cilik pun kulo ajab cuwe banget Man. Kapan kulo iso nglalani pati cengkuni yakin kulo lagu lo pun sekecake Man. Gatotkaca matur nuwun ya. Panjen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sapa sing arep maju? Kuatak-kuatak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trima. Papa-papa pancen. Pancen kula mboten nrimake. Kula kok ku mawani si sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggap Durna niku wong lolor saudan telu sarupan. Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Loh. Aja dianggap wong cepete. Iya. Momong suwe. Jen
Kunto Setyaki. Sesetyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek-nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Lili lili. Li apa? Sesesane sini iku lho, liyane, liliane. Senjaki diwangi karo Antarjo. Wo. Antarjo? Heeh. Antarjo melu. Melu. Edan. Liliane Antarjo. Ha Antarjo wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarjo Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro-loro niku ora wani. Liyane Antarjo Antasena Gatotkaca. Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mung suwe sapa? Nenek onten wedok. Oh. Caedan. Nenek wedok kuwi aku wong tuwa geliak-geliak. Edan ran. Mama-maman. Man. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku-kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotan ing para satu Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, Maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kukula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkem. Guyu ora leren-leren anggape nanggapke dhek no piye. Ha iya. Sa sapa sing ketok kok kenangan Setyaki asu. Ajur kumur-kumur kuandane legane. Pak di Citraksi. Oh, Antasena pancen ngora. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke dudu Durma Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Iya, iya. Karo wong tuwa ora ngeyel. Iya, iya. Wedi aku. Meripati kaya arep gogrok. Kang? Nggih. Goleki Pak Didi Traksi. Ono apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca iki ora takon nguntir sirahku. Nek aku bubu-bubu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestokke dawuh Pak Di arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Loh. Krungu ya Kang. Ih. Siwa. Heeh. Bekti kula kok. Tak tompo. Bapak-bapak ngestune Pakde tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dalem ning kasantosan. Heeh. Gagak gatut kaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kok kowe mau njunjung Pakde Durma Gati? Inggih. Tok uncalke. Nggih. Kok iso pas. Kok iso pas cengle pantes Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungana. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung uncalno pasno mbun-bunane Pati Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis ku kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbulno sing dhuwur
perno sinae mate sengguni. Ih, ngistakan dawuh. Bincang menopo. Sok Selasa. Lalala ya saiki. Wah, wah, wah. Penjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggap sami to. Saiki umbana penerno sirahe mantis ora geceke saka dhuwur. Sriko, istakan dawuh. Aduh edan iki jan lakon apa iki? Aduh citraksi kowe perang kok nganti keson jombaya aku melu barang ngrasake lara. Edan Gegegatut kaca wong rata tenan. Ngapunten, Mak. Mak jlek neng sirah. Kaya arep petil-petil lo ora sengaja. Gegatut kaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Garuk kaca. Lah kok Garuk kaca niku wong digdaya, kula niku meeting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah, kula digawa munggah teng dhuwur dipuncir tangan kula diwalik nganggo enom niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus kan dhuwur menitnya duncal kecul. Kula wis kleyang-kleyang kubanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. Ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mbo tenang. Estu kula niku ngengangabekti kali paman Naryo Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Loh. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Mas, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Senca kita ajari Estu napa? Tontonen hatiku kok gak enak. Kita tau bisa patah Sengkuni memajuki mengarep gawe srono mbam-mbam bales karo aku. Oke, nah masalah nera toto leang-leang sesekon dhuwur arni bani aku bacok cengele ramutar jodhengkan kucake. Yang pati iya aku tak takon karo sampeyan njen gitu. Tinggi Citraksi mau perang musuh sapa mangsa kula terus Citraksi omong piye. Nyuwun dipun nuncalaken saking nginggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Patih ngandel ora menungso dapure kaya panci ngene kok anggape wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi nggir wonten dawuh ya kula nyuwun tulung menawa menapa
kula mangung gawa munggah sing dhuwur mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tua dijeloki wong loro. Durwagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males nggih, nggih ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tonjo. Nggih, ngestaken dawuh. Sing jeneng di luar atmosfer iki apa ngene iki, Pak? Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Eh, keduren iki. Le arep medun malah ngrekoso lah, malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi jaring wong pinter-pinter neng pamulangan kaya ora ono grasi tapi bumi ger ket kinggilen ger kinggilen. Sini senang di sana senang di mana-mana hatiku senang. Wedus. Cit nang. Rene, sedika. Iya. Kowe kok ngerti to? Lho, kulo niku wong limpat seperempat jagat mustamat. Dadi kula ngerti paman Arya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kala-kala Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip kok arep perang karo Garukaca. Mati mesti memang arep bales kula. Kula tanggap nggo nyile bendho sing dodol degan sesampeyan kok kaya suwe le medun. Aku iki njaluk dunggake sing dhuwur iki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis kleru-kleru. Wong tua ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para sata Kurawa. Nek ora dong niku kan ora sok pinter goblok ora jamak-jamak. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Digleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggape. Lu dalan tumol. Ya wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Ah wong iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha kula jengkel karo sampean. Nggo karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Kentos malu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah dadi wana ora ana sing iso dijagake para sata Kurawa gedhabiah tanpa guna kokean jiwa ning ora ngrebda ora ana gunane babar blas mang semikir de mate Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cundamane mekuru karo kabeh babar
Jaring ratri linenggak janggani ro kapisanan omok aneng prang broto yuto omok nuwun sewu ger boten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula. Mboten ngges kula mriku badhe ngongasaken dhateng kaprawulanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani. Alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bopeng Sukalima kula sampun mliga pusaka Kyai Cunda Manik. Menika dipun tamakaken Gunung Jugruk, tamake segara iso asat. Nek ming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Darawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun Medhi Malela. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu, lelan ana. Setyaki ku sik. Sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa, yen si adikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna merga layu. Kula mboten ajri pejah. Percaya. Nanging ngemano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Oh Prabu, mangke. Wis to, kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Pemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Pemban sampun boten saged dipun endhakaken ngampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu Nata Ndarawati ya iso murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kyai Kesawa, kula iso wujud buta ing dhuwure pitung gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka? Monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunaing satru murka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pecah. Ingkang ngendika sinten? Lho, kula. Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebab baterene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana Cunda Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pecah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat kula tak ndelok kaya apa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih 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 kula nglenggana kok nggih. Panjenengan ajeng kula tamani Kyai Cunda Manik panjenengan boten saged perceda wong nyatane panjenengan ngliga. Utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Nek kula kenging Kyai Cakra Baskara kula pecah. Oh, tentu panjenengan mboten gesangaken kaliyan kula. Lah, wong mungsuh durup kene niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijongko wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pecah, lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durup ki meneh mati durup ki meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nai pecah nggih sampun pecah. Sare ngaten nggih mawon aja. Menawi pecah nenggo gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Nah itu lho mekaten lajeng saenipun Bapa Penemban. Ingkang saged dipun sebat naminipun
menika mboten badhe mboten wonten dununipun. Kemanten Bapak Penembahan Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Samun ngantos gumantung dateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke mindhak mboten prayogi. Menapa-menapa ing sagedipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapak Penembahan Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged disebut naminipun wedi malela. Tartemtu wonten pun wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung Bapak Penembahan Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten. Menawi mboten inggih salaminipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapak Penembahan Durna. Oh iya, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang kumitraning asta gembrang-gembrang yen ngandika Werkudara nggih kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parapatan Agung. Yo, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tik Brasara, ana ing guwa Sela Mangling aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo. Nggonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembul. Yo, Werkudara. Koko Prabu. Kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangen. Nyuwun ngampil gandhik. Mas miwah gilingan kencana Arjuna sing ati-ati Antarja wonten timbalan kowe mapano ning Kedung Tuntung ing kono ana Nalendra ing nguwasani wedi malela nggih nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan wedi malela kinaros salat srana wewangkunaning para Pandhawa nggih bakal mbangun bangsal Prabayeksa nggih ngestaken dawuh Werkudara Janaka Antarja gandheng kabeh padha terwaca nggone nampa lan dawuh pangendikaning Rata ing Darawati. Padha budhala Dimas njaluk pangestu. Sing ati-ati nyuwun pangestu. Iya ya Janaka sing ati-ati. Wo nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja surti ting ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna ya Dimas. Yo Gusti Allah. Thank you.